Iki to sing jenenge corona iku. Prabu. Bu. Apa? Reso wae. Ya mbok aku nyelang, HP ini iku tak gendok corona buku. Aku ya tinggal video, aku nyelang mbok, kali itu gas kilo. Ngaliyo, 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 aku tinggal video. Nyo, ibu tak ngali. Oke bu, pater nuwun. Wah, wis wayahe. Ya gendalu, Polres Toyo ing Kutha Malang. Aku Alfa Soko SMA Katolik Veteran Malang badhe ngucapaken sing pertama iku karesikan musim corona niki para sedaya kudu bisa njaga karesikan lingkungan. Mari ngono aja lali padha njaga karesikan tangan utawa asto dadi kudu ngresiki utawa wijik utawa wecek tangan kanggo sabun kanthi resik. Oke, aja lali gak semisal ra ono semacam metu-metu utawa golek sing urgen itu apa ya? Oh, urgen iku darurat ya, aja lali pokoke lek kon darurat iku kabeh aja metu teko omah lek gak darurat. Kecuali darurat baru oleh metu, aja lali gawe masker kayak gitu deh Pak Suryan. Oke, mari ngono. Enak ya, enak ya. Kayak corona itu ya, aku bingung nih. Oh nggih, aku meh lali. Ojo lali. Ben kat mari nyekel apa sih ini duwe oh iya duwe nah mari nyekel duwe iku aja lali nggak sanitizer soalnya ya duwe iku bisa nyalur no virus-virus corona. Oke, ngatur nuwun ora sedaya kula badhe nyaluk sepuro amarga omongan kula rada kasar lan kula rada boten bisa gawe basa krama dadi jadi sepurane ya para sedaya ing Kutha Malang. Dadah, matur nuwun.